kemanusiaan dhisik. Ayo dadi manungsa sing piguna tumrap wong liya. Nake ngeklaim atas nama Gusti Allah tambah jelek-elek. Lah kabeh ngekeki Gusti Allah. Lah mosok wong loro iki sing ngekeki Gusti Allah. Kowe nek ra gelem melok cara Arab besok ora munggah swarga lho. Mosok swarga ki kok wong Arab kowe. Wong Jawa ya duwe kok. Ora usah belajar agama, ora usah belajar kepercayaan iku dhisik. Perilaku dhisik. Paling mutlak, paling gampang. Nek urip ning Jawa ya kudu nganggo cara Jawa. Mangane menika para kadang dateng pundi kemawon jar kita niku ngrumangsani purun ngrumangsani gelem ngrumangsani ora bakal rugi. Kudu iso rumangsa, aja rumangsa iso. Kudu iso rumangsa. Oh iya, aku ki kekuranganku iki. Senadyan ora tak duduhne wong, aku dhewe kudu ngerti. Oh, kelemahanku iki, kekuranganku nang kene. Aku tak budidaya piye isane iki ora lemah. Kabeh manungsa mesti duwe kekurangan lan duwe keluwihan. Kabeh manusia duwe kekurangan ya duwe keluwihan, duwe kelebihan. Mula kita sakderenge melangkah bertuhan, ayo kita sebagai manusia, jagate manusia, ayo liwat cara kemanusiaan dhisik. Ayo dadi manungsa sing piguna tumrap wong liya. Wis ta ora usah dik nganggo kepercayaan iki, agama iki. Siji wae dhisik dasari berbuatlah sing bener. Wis tanpa agama, tanpa keyakinan, lakune tok wae sik didhisikno. Berbuat sing bener. Nek iso wong iku nek iso usahakno iso bantu wong liya, iso ngenteng-ngentengi wong liya, iku wis apik. Ora mok mikir awake dhewe. Nah, nek ning kono ibarate wis dadi manungsa tama. Manungsa tama niku nggih wis gelem ngenteng-ngentengi wong liya. Wis gelem ngekeki kudung wong kepanasen. Ngekeki pepadang wong nandang peteng lan liya-liyane. Nah, awak dhewe niku namung budidaya. Isane mung budidaya, kabeh jare ana sing nata. Sing nata sapa? Nek gak awake dhewe berangkat budidaya gak iso ketata. Nggo alasane kabeh sing ngekeki Gusti Allah. Lho, penake ngeklaim atas nama Gusti Allah tambah jelek-elek. Lah kabeh ngekeki Gusti Allah. Lah mosok wong loro iki sing ngekeki Gusti Allah. Mosok Gusti Allah kok jahat? Ya ora to. Nggih. Oh, wong kok dikeki lara lho. Mosok Gusti Allah kok ngekeki lara? Nggih. Kathah lho tiyang ngoten. Piye kok diganjar ngene iki? Lho, sing ganjar awake dhewe. Lah kok iso ana unen-unen.
Gusti Allah ora arep ngrubah nasibe manungsa nek manungsane ora budidaya ngrubah nasibe dhewe. Nah ngono cek iso ngarani piye wong panjenengan diparingi ngene. Lah. Artine apa Gusti Allah didadekno kambing hitam. Nggih. Gusti Allah di kambing hitamno. Nah, aku ngene iki anane ngene iki ya piye wong kersane Allah. Ya ora to. Engko kabeh atas nama kersane Allah nemrosal kersane Allah dadi rampok ya. Wong aku ya karepku pengen dadi wong apik. Nah piye wong karo Gusti Allah aku didadekno rampok. Lha mosok ngono. Mulane ayo berpikir. Ayo berpikir, ayo belajar cerdas. Sebagai manusia, ayo berkemanusiaan sih. Berkemanusiaan. Nah, kemanusiaan orang melangkah bertuhan. Nah, akhirnya diklaim. Ngeklaim. Kowe nek gak gelem cara ngene besok dibakar nek geni mau warong kae, masuk Gusti Allah kok jahate ngono kaya nggih mboten. Adine nek didik aja kira-kira sing dididik iku gelem nglakoni krana wedi, iku salah Mas. Nek didik iku dingertekno. Dadine wonge gelem nglakoni, gelem sinau, gelem belajar krana ngerti. Ora kok krana wedi. Kowe nek ra gelem melok cara Arab bisa ora munggah swarga lho. Mosok swarga ki kok wong Arab kowe. Wong Jawa ya duwe kok. Yes intine mawon nek urip ning Jawa nganggo cara Jawa selamat dunya akhirat. Kowe nek urip ning Cina ya nganggo cara Cina. Iku bakal selamat dunya akhirat. Gak ono perang nek wis ngono. Gak ono padu. Ora ono ngrebut bener. Mergo wis roh nggone dhewe-dhewe. Nah iki. Sing ngerti empan lan papan. Aku ki sapa? Aku ki nondi? Aku kudu piye? Aku ki sapa? Aku ki manungsa. Nondi? Nang donya sendi? Nondi? Nang Jepang yo nganggo cara Jepang. Ini Jepang nganggo cara Inggris. Rame, dadi geger. Lah, dadi malapetaka. Urip nang Jepang kok nganggo cara Jawa. Ora dibatur. Ya digedhingi mbek wong Jepang. Nah, urip ning Jawa ya dadi wong Jawa kok nganggo cara Jepang. Iso ora wawah tanggane. Ora kenal tangga. Lah, iki sing ngerti empan papan. Wis paling penak wis gak usah akeh-akeh. Ora usah belajar agama, ora usah belajar kepercayaan iku dhisik. Perilaku dhisik. Paling mutlak, paling gampang. Nek urip ning Jawa, ya kudu nganggo cara Jawa. Titik. Apa meneh wong Jawa. Wong Jawa urip ning Jawa ora gelem nganggo cara Jawa. Iki piye to Kang karepmu? Lah ning Bali kono ya kudu melok cara Bali. Senajane wong Jawa. Wong Jawa urip ning Kalimantan ya kudu melok cara Kalimantan. Nek pengen urip ning kono. Nek teko aja mukul. Nek sampean teko pendatang mukul dadi musuh. Pendatang nek teko kudu ngrangkul. Nah, waktu-waktu ini sakniki sing ketok sing iso ngrangkul ki Cina saiki. Tapi gek biyen sing bujati ya Cina. Tapi saiki kok wis sadar teko ngrangkul. Nyatane saiki enak toko emas.
karyawane wong Jawa kabeh. Toko Mas tok paling ora karyawane 5. Wong Jawa kabeh. Nah, kenapa kok ora gelem gawe toko Mas dhewe wong Jawa? Mergo bodho. Ayo. Wong bodho mesti dadi budak, buruh. Basa kasare budak, Mas, nggih, buruh. Gak ana wong pinter, wong bodho kok dadi majikan. Masjid toko Mas wae Cina. Toko gede wae Cina. Jakarta, Agung Podomoro wae Cina. Agung Sedayu wae Cina. Nak jenenge Jawa, lak jenenge. Wong saiki Cina ya nganggo jeneng Jawa kabeh. Kena apa? Cina kok nganggo jeneng Jawa? Mergo urip ning Jawa. Nah, wong Jawa kesamaran to. Lagi. Gila, mulane. Ayo, ngerti. Disiplin, cerdas loh. Awak dhewe ben ora dibodoni. Ning Surabaya toko gede bingung mau golek penggawean. Contohnya rokok. Pabrik rokok karyawane akeh. Sapa sing duwe pabrik rokok? Wong Jawa duduk. Piro karyawane? Atusan sampai ewon. Nggih. Contohnya sing gede sakniki nek teng daerah mriki pabrik rokok Gudang Garam. Wae sapa? Wae Kang Jan. Wae Wakmin dudu. Tapi jenenge ya jeneng Jawa. Wonge Cina sing duwe. Karyawane piro? Atusan, mungkin ewonan. Dek Kang Parto ki ben gawe pabrik. Pabrik apa ya? Mbuh pabrik tepung, mbuh gudang Polowijo jajale. Nah, sing marai apa? Kadang-kadang ya salahe wong dhewe. Nek duwe gudang terus sing duwe pelanggan iku kadang-kadang ora awet kuwi engko seneng malsu dipalsu. Jawagung didelok garing tapi sing jero dicampuri lah. Pisan ditampa, ping pindho wis gak balik wisan. Ha iki sundel. Mergo ora iso njaga kedisiplinan. Nah, tentang kemanusiaan mawon, kita kudu jeli, kudu disiplin. Ben ora dadi wong bodho. Nah, awak dhewe iki bodho terus dibodoni terus. Ayo belajar dadi wong cerdas, disiplin. Ayo dijunjung derajate dhewe. Awak dhewe wong Jawa urip ning Jawa kok tempat tinggal weran duwe. Jare pemerintah mikir wong cilik. Endi? Ya ana siji loro bedah rumah, kayak rumah bantuan. Kon dhuwur 10 juta apa sing dienggo bangun iki mbuh pira muan. Gak ono. Saiki pemerintah ngekeki mangan. MBG niku sekolahan. Kelas sekolah. Anak-anak ibu hamil MBG. Konggone pira jatahe? 15.000 per porsi. 15.000 ki sing 2.000 kanggo apa? Karyawane sing 3.000 kanggo opone lho. Dadi utuh 10.000. Mestine. Tapi kadang-kadang ning kono ora ana janji 10.000. Tapi asline kok pusat 15.000 per porsi.
Lah nek ngono jajal wong iki nah dikeki mangan kabeh. Dadine wong sak desa iki mok dapur umum pira? 4 atau 5 nek. Ben gak usah hadang. Lah iku apa? Mok kanggo simbol tok. Lah apa-apa mundak sakniki. Apa meneh iki ngarep ki wulan poso. Kabeh sembako mundak. Mergo nek poso pengeluarane tambah akeh. Mergo apa nganggo cara asing. Lah nek nganggo cara Jawa wong poso ya saithik malan. Mergo nek menurut cara asing nek ora poso dhuwit 100 nyandak keluarga 4 anak loro, wong tua loro. 100 nyandak, tapi nek poso tambah gak cukup. Nah, mergo ya salah ngartekno, nggih. Lane balik malih sakniki intine kita sebagai manusia ayo belajar cerdas. Bangsa Nusantara, wong Jawa niku sumber peradaban dunia. Saiki aja sampai ilang. Senajan karek saithik sing eling, muga-muga kabeh nang padha eling. Nggih. Makaten ingkang saged kula aturaken wonten kurangi kawula nyuwun pangapunten. Jer asesanti Sura Sudira Jaya ingkang rat. Sio brasta tekaping ulah Darmastuti. Sura Dira Jaya ningrat lebur dene pangastuti. Becik ketitik ala ketara sapa kang bibiti ala ing kono wahyune sirna. Sirna larut tupas tapis tanpa sisa tanpa tilas. Sapa kang sedya ala baliya marang kang gawe ala. Sapa kang sedya becik muga dadi sanak kadang nek bisa dadi warga penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Ing wasana matur nuwun. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi.